tan kena den palangi gumolongkan satu kayu ning lam tilam amung sira kang sun antu tatela sing kang bisa ipo bejo ing tuh mati. Kok ya wis lho, Kang. Ora nggodha wae to wong aku ki lagi batik kok ya. Ya semono kuwi gedhening katresnanku. Kang ndak tujuke karo siramu. Aku ke wis ngerti. Lah mula kowe ki aja bejer semaya wae lho. Besok kapan awake dhewe yo mantenan ngono lho. Aku ke urung mikir. Kok sing dirembuk kok mung mantenan. Sik. Aja ming bathik wae. Mbaya gatekno. Lanjarke gatekno. Aku ning gatekake kowe iki seprono seprene. Iki ki sarak arep dinggo jarite kuwi. Ngono kok nek babakan nggon rabi, aku ki ora mikir. Lho. Kok ora mikir? Lah yo saiki sing baku aku karo kowe iki rak padha dene tresnane to, Kang. Kene lungguh. Wong tresna ki ora kudu dadi bojone. Lho. Kok ngono nih? Lah yo pancen kudune ya ngono. Monggo kowe ya ngerti dhewe. Apa? Apa-apa sing tok jaluk kanggo nyukupi kebutuhane urip saben dinane mesti tak kei. Ayo kudune to tanggung jawabe wong lanang. Lho malah bondo sing nang omah entek. Tak dol kanggo nyukupi kebutuhane kowe karo Ki Kantet ki lho. Alah yo jare tresna karo aku. Ya kewajibanmu kuwi nyampeni apa sing dadi kekarepanku ya ngono to, Kang. Ning karepku kuwi, tresna kuwi kanggo sak lawase urip. Lah ya sak lawase. Nek ora kudu dadi bojone ngono. Sik tok aku ki urung mikir aku sih kepengin gilih nyambut gawe wile batik bisa paringi laris, sesuk bisa tekan manca negara. Ngono ki rek yo nek kondangi kowe rak yo melu seneng to. Batik tulis Roro Senik ngono ki kurang piye coba? Aneng awake dhewe lih urip bebarengan. Sok kapan? Ayo tetep urip bareng ngene iki kok. Nih. Apa? Alas bareng tak dol, tek tinggalin bapak ki mung alas siji. Tak dol kanggo nyukupi keluargane kae lho. Kanggo apa? Ngabotoan karo bapakmu. Wis. Ora ana tembung arep ijab lamar-lamaran. Apa meneh nenikahan. Sing baku Ki Kantet ora bakal sarujuk yen kowe bakal ngepek senik. Kok ngono? Saiki biyen piye? Piye saben njaluk dhuwit? Kowe kuwi lak sing biyen. Bab sing wis gebatut
wijen saiki. Sik to Kang. Wis aja kleru tampa karo kandhane bapak iki. Tenane iki bapake ya mangestoni ning ora saiki ya ngono to, Pak. Lah yo kapan? Wis. Aku kuwi wis golek solusi kanggo muktekake si Senik. Sik. Solusine piye? Wis mulane kowe manut bapak. Ayo aku ki kurang manut piye karo sampean kaya. Bapak wis nampa lamarane Jeng Adipati Lingkong. Sik. Lho kok ngono? Sing Tegese nampa lamarane nglamar Sene. Sing wose Senik arep dikersakake minangka garwa. Jeng Adipati Tirta. Banjur tresno. Aku iki ngopo? Kowe iki meng kore. Joko kere. Aku dadi kere iki mergo keluarga kene. Paribasane kowe kuwi kaya wayang kulit wis ora duwe gapit. Ora ana gunane. Wis saiki ora ana gunane kowe ning kene. Lunga. Bandaku wis entek. Alas wis tak didol Salahe kanggo dhewe. nyukupi keluarga. Salahe dhewe. Saiki malah wis nampa lamarane wong liya. Wis ora usah kokenmu wis lunga. Yen ngono kowe wis megatake tresnaku marang Sene. Iya, cetha aku ora Ngono. sarujuk. Bandaku wis entek akeh tenan lho. Salahmu dhewe. Piye? Yen ngono Wis ditenono. Alah, lunga. Kang aja. Wis. Kowe ora usah kuwatir manut bapak. Lah. Pangling ora? Pangling. Kula mboten badhe pangling. Menika bendara kula Ndara Samparaga lan Ndara Samparjiwa Bener. saking Kadipaten Lingkong. Lingkong. Ah. Nggih, wis cetha iki cet. Kowe wis manut bapak. Sing wae. abang-abang iki. Iya, sakon Jeng Adipati Lingkong wis cetha yen paring utusan bakal mboyong kowe minangka garwa ana ing Kadipaten Lingkong. Ngene iki Kadek. Sambung Tasbudi. karo nggonku tumeka ana omahmu. Inggih. Hah? Mergo aku lan adikku Samparjiwa Inggih. nampa dawuh Nggih. saka ngersane Jeng Dipati Tirta Tirta Manggala. Manggala. Nggih. Kang supaya kowe lan anakmu si Senik Nggih. wektu dina iki uga kowe tak boyong ana ing dalem Kadipaten Lingkong piye? Pancen Yes. bener. Nggih. Dadi rembug tuk nalika semono wis Nggih. kumula kiling menawa Senik bakal Iya. Nah, dadi garwane Jeng Dipati. Nggih nuwun sewu kula menika mboten ateges umuk nggih. Nah, sak pengkeripun Rara Senik menika cumandhak wonten sambi legi menika paribasanipun udan layang banjir mangsi ingkang lamar niku. wong lamar tak kira Ijik. wong. Oh iya wis, aku ngerti nek wong lamar. Anu nyon ngapunten ndara-ndara niki. Piye? Aku lho tak toto-toto riyen nggawa salin to wong kula ajeng lunga suwe. Upama perkara busana cukup ana ing dalem Kadipaten piye? Pun cawisi. Wis Wis. cuma wis kabeh. mau wis kacawisake dening para julu lagi. Apa kowe kudu arep sangu dhewe? Oh, Eh? nek ngoten Teka manut ya, Pak. Nggih, suwan. engko. Wis. Ampun Ya, kesuwen ayo. Pak. Nggih. Nderek. Mari, Derek akhir derek. monggo. Sik. Wis. Pak, aku arep mukti tenan to, Pak. Mukti wibawa uripmu bakal mulya manut bapak. Iya, nek ngono. Kene dalane ke kono kok ya ya. Halo. Jarwa Surya
Wonten dalem sewu Sang Prabu. Kepareng mujuk atur. Sewu lepat nyuwun bunging sih pangapunten. Dene pasuryan Sang Prabu menika beneh kalawan saben adatipun. Estunipun nembe menggalih perkawis menapa satemah ndadosaken kados nyimpen wewadi Sang Prabu. Rekyolopati Jayagatra. Inggih kula Sang Prabu. Mestenipun panjenengan kedah tanggap ing sasmita tanggap ing semu. Menawi ing wanci dalu Taranggono gumebyar kula mboten saged sare. Menawi pleteking Bagaskara kang katon sumambirat kula datan saged makarya. Amargi wonten penggalih Kiraka. Inggih Sang Prabu. Wewadi menika menawi pun simpen semanten ugi kadidene ingkang ndeder memala mila Sang Prabu. Kula minangka warangka dalem tansah ngantu sabda pangandika sampeyan dalem Sang. Monggo ingkang Kiraka Patih Jayagatra. Kula Sang Prabu. Estunipun namung boten ngapintena menawi karosaken. Namung kula menika jejeripun ratu menapa perkawis menika kula kedah walaka dhateng Jengandika Kiraka. Boten dados menapa awit wewadi menika menawi pun simpen ing samangke sawi kaliyan sampeyan dalem andheder memala. Mila bab menapa ingkang dados penggalih nadyan boten sepitena Sang Prabu. Ngaten Kiraka. Estunipun ingkang dados petenging penggalih kula angribeti tumrap kula jejer wonten ing Liepharja. Menika namung perkawisipun kula warga ing antawisipun yoga kula pun Purbarini. Ing antawisipun Purbarini menika tembayatan kayan Dipati Tirta Menggala sampun sawetawis kang mongko Kiraka. Kula boten tida-tida anggenipun meminta mring Gusti Kang Maha Kawasa. Kados menapa Purbarini enggal garbe momongan. Namung kok sawetawis dangu dereng garbe momongan ngaten menika ingkang dadosaken petenging manah kula kados menapa kula saged ngudang wayah lak ngaten to Kiraka. Inggih, wonten dalem sewu Sang Prabu. Jer manungsa menika wiwit lair tumekaning delahan ing samangke menika sampun sinerat wonten ing titi wancinipun. Ngaten napa Kiraka? Inggih Sang Prabu. Malah ugi ingkang dadosaken rosing manah kula dados penggalian menika yoga kula jalu niki pun Pangeran Purbaningrat menika. Lah ngaten to Kiraka? Inggih. Mestinipun panjenengan piyambak mangertos. Purbaningrat menika rita pantaraning ratri tansah boten saged sumendhe dhateng Kang Rama. Malah kados-kadosipun gega kajengipun piyambak Kiraka.
Kiraka Jayagatra. Inggih. Sang Prabu. Katemben kewala kula rasaken menika Prabaningrat sampun sok. Sampun sowan wonten ngarep panjenengan. Yogaku Purbaningrat. Kula wonten paring dawuh Kanjeng Rama. Sakwise ditata swanira, becik swanira ana ngersani Kang Rama. Pangestunipun Kanjeng Rama widodha lampah kula. Kepareng bekti kula kunjuk teng asonan dalem Kanjeng Rama. Iya. Iya. Kang Rama bungah. Menawa kowe ngaturke sungkem marang Rama, pratandha sira iku bekti marang Rama, uga ngabekti marang kraton ing Liepharja. Ketang aturaken bekti kula dumateng Nandalem. Ngluharaken asma dalem wonten ing Stinggir Binaturata Kanjeng Rama. Iya. Prabaningrat Kula padatan para tumenggung ngae kewajiban ana ing dalem katemenggungan. Senopati uga mangkono ngayahi kewajiban ana ing dalem kasenopati. Banjur Kang Rama saiki bakal nodi katresnan marang Kang Slira ana ing dalem kapengiranan ra isih kaya padatan to Prabani. injih awit pangestunipun Kanjeng Rama. Kauntenan wonten kapangeranan tansah manggih ing kawijengan. Inggih mboten tepi saking awit pangestu Nandalem Kanjeng Rama. Iya. Syukur mangayu bagi Prabani. Sakwise kaya mangkono katresnane pun Rama marang kowe. Bebasan ora bisa pedhot. Bebasan kaya sak dawaning dalan kang tanpa winates. Merga kowe yogaku kang tak tresna. Banjur iki tak takon marang kowe Prabani. Nariji Sira iku wis akhir diwasa. Menawa kaeto nganggo tulising mangsi, sira pantes kalamunta sira iku jumejer gumanti aji ana ing kraton Liepharja ya ganti kalenggahane Kang Rama. Piye Prabani? Seul Padyakune pangaksama Kanjeng Rama. Mila leres lamun kula dipun wawas menika yuswa umur kula menika sampun dunggap akhir dewasa. Ya bener. Sampun trep lamun gumantos nata wonten ing Jirabarja. Namung kewala Kanjeng Rama midherek pernatan lan godhekipun para ngakathah. Tiyang gumantos nata ngaten boten kedah ngedahaken tidak turuning ratu. Nadyan to menika kawula paribasan maju kiring bali-bali longan kere pandhegal saumpaminipun. Lamun to kasengkyung dening Purhasta Nayaka lan para kawula menika ing samangke saged ngganggu jumeneng Nandalem Kanjeng Rama. Kaya ngono Prabani. Yen ndak rasake marang Kang Rama uga ora sisip. Sira matur kang kaya mangkono. Iya. Sing perkara siji kaya mangkono. Sing kapindho aku bakal takon marang. Apa kowe kuwi durung duwe pilihan wanita sing samengko kena kanggo urip bebarengan tembayatan ngrembug kulawarga ana ing Liepharja. Kanjeng Rama. Mraita sambet kalian wanita. Tanipun sampun wonten ing dados telenging sedya kula namung kewala Kanjeng Rama. Kula dereng wantun badhe mengku salah tunggaling wanita. Prabaningrat. Kowe putraning Rama. Mestine sing kudu kena kanggo conto pintu kabeh para pengiran. Mbok iya Prabaningrat. Kowe gawe legane Kang Rama.
golek wanita saka ngendi wae sing condong marang penggalihmu ing samengko upama kowe gumantiaji ora ing Liyabarja lak ya wis ora mindon gaweni to Prabaningrat. Kanjeng Rama menika paring dawuh menika sampun lair tungusing batos Kanjeng Rama. Wis ndak pikir. Keng Rama kandha marang sira ora kaya bocah cilik. Menawi to saestu sampun dipun tata dipun tititinting kanthi manah ingkang lebet. Inggih. Ing samangke kula badhe mbudidaya. Kepareng badhe mengku satunggaling wanudya ing saged ngempri dumateng idam-idamanipun Kanjeng Rama. Punten dalem sewu. Ki Ageng. Monggo Ki Ageng. Perkawis nandalem badhe mala kramakaken ingkang putra. Menika leres. Namung wonten satunggaling perkawis ingkang kedah nandalem sumurupi. Ki Ageng Angaseta. Nyun pangapunten ingkang kathah, Ki. Estunipun kula menika mboten kok namung gegujingan menika mboten. Namung nyun pangapunten ingkang kathah dinten ingkang sampun kawuri kok kula dereng matur dhateng Ki Ageng Angaseta. Menawi nandalem menika leres. Awit kula ngertos penggalih sampeyan dalem menika kepengin agi-agi momong wayang. Namung perkawisipun menawi kula aturaken wonten pangarsanipun sedaya parampara ingkang sami rapuh. Nggih. Menika saru tinasa pramila benjang tumugi titi wahyaning mangsa kula kedah catur netra dhateng nandal. Iji. Ki Ageng Angaseta paring ketingkasan dhateng kula ngaten, kula namung sendika dawuh jalaran Ki Ageng Angaseta menika pepundhen wonten ing Liyabarja. Punten dalem sewu. Iji. Langkung prayogi. Langkung prayogi menika ingkang putra pun Prabaningrat. Menika kangge nodi dharma bektinipun dhateng asepuh menika sawetawis wekdal ingkang putra pun adipati ing Lengkong boten sowan. Inggih ngaten. Lah karana ingkang putra menika sampun dewasa pramila ingkang putra kasuwun. Nak yenaken wonten ing Kadipaten Lengkong sinambi ingkang putra menika nambel raos ing kangen. Oh. Inji. Kasinggihan Ki Ageng. Menawi ngaten ing titi kalodhangan menika kula badhe utusan dhateng Prabaningrat kinarya nak yenaken mantu kula pun tirta manggut. Prabaningrat Kula yen menawa sira kabotan setya tuhu marang Keng Rama, sira ndak utus. Suwana ana ing Kadipaten Lengkong ya ning kangmasmu Dipati Tirta Manggala. Nak yenake menawa sawetara dangu ora sowan ana ing Kadipaten Liyabarja. Kanjeng Rama. Sedaya menapa dawuhipun Kanjeng Rama kula muga mboten badhe saged walan puguh namung sendika. Mila mekaten Kanjeng Rama kepareng lilah dalem wanci menika kula pareng badhe bidhal mucul mriku. Pangestuku sing ati-ati. Sendika. Sekar-sekar kepunden Sri Kresna. Riyakra Patih Jeng. Inggih, kula sang Prabu. Kula mboten mentala dhateng Pangeran Prabaningrat menawi namung tindak piyambak.
Inggih. Menawi ngaten kula minangka warangka dalem kepareng badhe sumusul. Jeng pengen. Mangke rumiyin. Punten dalem sewu. Inggih, kados pundi Ki Ageng? Tan prayogi warangka dalem wal saking praja sirap arja. Nggih. Prayogi pilih Prabaning Rat menika wiwit timur menika momongan kula. Ngaten warasi. Pramila kula mboten kamitegan kula badhe memanuking Prabaning Rat anggenipun Inggih. sowan wonten ing. Leres ngaten Ki Ageng. Inggih, monggo. Pramila lirah dalem kala suwun kula badhe memah. Inggih ngatos satus Ki Ageng. Ngatos satus Ki Ageng. Rekyonopati Jayabodra. Inggih, kula Sang Prabu. Sak sampunipun Prabaningrat kadherekaken dhateng Ki Ageng Angaseta wonten ing Kadipaten Lika. Monggo. Kula kajengandika meminta mring Gusti Kang Maha Kawasa mugi dinten pantaraning ratri tansah ayom-ayem wonten ing praja Liyep Harja. Inggih, Monggo. semoga. Kahanan sepi ning ora kaya sepi ning atiku merga wis katilal wong tuwa loro sowan ning ngarsaning Gusti Ingkang Maha Agung. Wah, mung pancen kabeh mau aku sing jalari. Nanging muga dongaku muga-muga Bapak lan Simbok anggone sowan ning ngarsaning Gusti Kang murbeng dumadi tinampa lan dipapanake ning swarganing Gusti Kang Maha Agung. Kakang Lanjar. Nggih. Wis rampung to? Nggonmu ngrukti layone Simbok. Wis, Kakang. Ngene lho, Kakang. Senajan to pestine Bapak lan Simbok kuwi saka Gusti Kang Bakarya Jagat. Gini. Ananging kabeh mau ana kang jalari, Kakang. Mula yen saiki Kakang Lanjar wis eling marang kaluputane, aku matur nuwun sekden. Iya. Merga aku ndodo. Sing ngenteni bandane Bapak lan Simboke aku. Nanging aku jane kaya kepengin sawise Bapak lan Simbok wis ora ana. Aku kepengin males budi kabejane Bapak lan Simbok. Yen bisa aku arep balekake, mulihake bondo kang tak nggo ragat kanggo seneng-seneng aku. Kaya mengkono. Nanging ngene. Sejatine aku lan adikku Lunggi arep ngekeki ngerti marang kowe. Ana Nanging perkara apa to, Di?
Tak jaluk sliramu aja kaget. Lah ya ngono to, Di. Nggon Iya perkara pancen nggon bener. apa to? Kaya ngono kuwi Kakang. Ngene. Kakang Lancar. Duk nalika semana bapak lan simbok nalikane ana ing alas. Bapak lan simbok ketemu wong-wongan nanging ora ngerti sapa wongan. Dheweke titip bayi kang bayi mau diulungake dititipake marang bapak lan simbok. Bapak lan simbok dititipi bayi. Banjur bayi saiki ana ngendi, Bu? Bayi kuwi ya Kakang Lanjar kuwi mau. Yen ngono aku kuwi dudu bapak lan simbok sing lantari aku urip ning jagat padang iki. Bener. Banjur bapak kondo piye? Ngene Kakang. Sakwise bayi kuwi diserahno marang bapak, wong-wongan kuwi mau kondo. Yen to sak mengkone wis akhir dewasa bakal ngerteni bayi kuwi mau. Nanging kanggo tetenger yen bayi kuwi mau mula pusaka iki kang dikanteni marang bayi kuwi mau. Mula Oh, bayi sing di pusaka kuwi diaturake marang kakangmu. pusaka kang ngandani bayi sing diaturke marang bapak. Iya. Iya. Yen ngono iki yo klebu ruangku. Iya ngono kuwi Kakang. Yen mengkono mbok menawa. Lantaran sifat kandel kang wujud pusaka iki bisa dadi jalaran kamuktenku lan mengko senajana aku kuwi karo kowe kabeh Dimas Adi Wulung lan Suruh. Iya. Nggonku ngrengkuh kowe ora kaya yen aku lan siramu kuwi siji bapak lan ibu. Nanging aku tak weling marang sliramu Kakang. Kakang Lanjar kuwi kudu rubah. Aja pisan-pisan nglakoni sing kaya sing wis-wis Kakang. Pancen wis tak dodo lelakonku nalika semana. Wis tak kukup raup awakku dhewe. Mula kanthi pusaka iki mbok menawa aku bisa golek gawean ning kutha raja. Yen mengko yen oleh gawean mestine aku lah ya oleh duit kok aku bali nang desa lan mbok menawa bisa gawe muktekake sak keluarga ing Limaran kene. Yen pancen kaya ngono tak lilani senajan to iki wis 40 dina monggo tak lilani kowe Kakang. Iya, iya. Aku mengko bakal sumusul ana ing Aku jaluk pamit lan Raden. Dina iki. Iya Kang. Sing hati-hati Kang. sing ati-ati. Matur nuwun ya Kang ya. Iya. Yen to Kang Lanjar kuwi wis emut marang jati dirine sing bakal bisa muktekake awak dhewe sak keluarga Kang. Iya. Adikku lho. Saiki dhewe kudu priye carane mbudidaya awake dhewe kudu bisa nyambut gawe. Mula aku karo sliramu golek nyambut gawe sakwise bapak lan simbok nyatus dina. Iya pancen bener. Merga awak dhewe saiki lagi nandang layon nandang sedih. Yen mengkono Mula saiki ayo ana ing pungkuran wis dhisik. ayo
Di, sama ngerasan ora nang kene manggon nang kutha ke? Ngapa, Su? Hah? Ngapa, Su? Hah? Ngapa, Su? Hah? Lengup ketoke iki. Hah? Lengup Rika. Hah? Rika ngerti apa ora bahasane kene? Rika ora melu. Rika kuwi kowe, Rika. Rika bojone Roma. Nek kene Nyong, nek kono Rika. Oh, Rika. Rika itu kowe. Rika. Kok Nyong Rika. kok ya Nyong ya du Rika. Nyong jenenge Rika. Rika itu kowe. Hayo Rika. Nyong Rika. Wah, wes rasa bahas perkara kaya ngono. Arepe ndagel amang-amang nyawa arepe setruk barang. Iki awake dhewe iki ngapa ya nang kene iki nganu. Apa ya prik ya? Nyong kasine bengong nang kene. Wong brang kulon gawe ming brang wetan iki bengong bukan? Saman kok lambene kok bodol to? Lah deke mudeng ora deke? Nek ngomong mbok sing biasa wae sing cara kene ngono lho, nyong rungokke mumet joran nek ngene ancarane. Coro ki kewan. Coro ki kewan wah. Lah iki nek umpama kok perutnya sakit apa? Wetenge loro. Ampuh, wong kok wetenge loro. Wah, Loro. lah iya loro ta. Ampuh wetenge loro sampean. Angel temen to. Berarti ning nggon samang ngono ora ana sego. Ora ana sego. Berarti sega. Sega kanane. Oh, nek misale ning cara kepuyuh ngono apa nak nang kono? Keposo. Hah? Keposo. Nglucur keposo. Keposo lah Rika ben ngoso ngaser bae ka. Hah? Ana wong ngono wong arepe ngapa Rika jare selak ngoso, bahasa arepe ngoso wis entek tekan kamar mandi. Wis karo kecret nang dalan iki Rika. Basa kok ting blekutuk kok ngono. Lah iki saya ora mudeng. Nang kene iki milu bendara Minak Jinggo. Kok Minak Jinggo? Sapa? Purbasari. Purborini, Purbasari. Purbasari liyangan kok. Iki ketarane kepayan ora ngematna iki mangan gaji buta deke lah. Deke. Deke iki bendarane jenenge Purbo Rini. Nek Purbasari liyangan ya. Oh, iki jarine pas iki kualik ngene kok. Lah sing jari iki sapa? Sami. Hah? Sami. Ndoro putri kuwi lagi susah. Piye to? Bojone kuwi direbut. Bojone direbut sapa? Nganu lek, Dek. Dadi dhewe kudu melu susah wong bendarane susah. Nangis bareng wae. Oke. Iki kok malah do seneng-seneng karepe dhewe ora ngerti bendarane lagi susah. Mboten. Rene bok ngono lho iki. Anak tuku apa iki? Hah? Anak nggak tuku apa? Hah? Ora mudeng pisan Iki kadhe. bendarane rawuh ki resik durung diresiki. Sampun, Gusti Putri. Menika pun kula lap, pun kula nginjeng nek kurang resik kula dol mawon. Iki wis resik durung iki. Nggih. Oh, menika. Alah.
Ngopo. Ngresiki ya. Lah ya kudune ki resik ngono lho. Sampun niki sampun Nggih, resik. sampun resik. Monggo. Badhe dobel nggih mboten napa-napa nek saged selonjor. Nah, niki sanes kursi naming salon son kontrol niki. Mungkin. Oh, Nek tak kandhani kene. Nek kudune do ngerti iki. Ngerti to. Aku janjane ki susah. Kang Mas Tejo Manggolo ki saiki wis lali karo aku. oh kok saged lali napa jenengan malih? Rika, Kang Erika. Mas Tejo Manggolo ki saiki lali Gusti Putri. seneng sing batik sing dadi ledek kae lho. Oh, Kowe ngerti to? nggih, mboten napa-napa. Kok mboten napa-napa? Malahane Kok malahan? pados malih. Iki Nggih. carane wong basane wong kulon iki priki ya. Niki ngaten Gusti Putri. Piye le? Kula nggih ngrasakaken melas ki apa ya? Apa Zu? Mesake. Nah, Saiki Kang Mas Tejo Manggolo ki wis ra tresno karo aku. Oh. Rasane aku nelongso banget. Ki piye to iki? Ngerti ngono kok malah. jenengan ngertos kula nangis niku napa? Yo ngerti. Yo ngerti susah ngatiku tale. Ndoro lajeng nika saenipun dos pundi? Biasane saben dina Kang Mas Tejo Manggolo ki rawuh nang sajroning taman. Ngandake Kang Mas Tejo Manggolo ki tresno karo aku. Ning saiki nyatane Kang Mas Tejo Manggolo ora tresno karo aku, Le. Lah niku Rasane keronto Sabar Ndoro, sabar. aku, Le. Biyen ketok apa saiki ketok apa? lah riyen menika napa ketoke? Wah, men wis lali kok. Bojone dhewe kok. Ayo arep dilimpeke. Kula ingkang suwun. Oh. Ono tamu. Mangga. Dik, anu. Nun sewu. Nggih. Senajan kula menika priyantun kakung. Ning kula niku sampun tanggap lho Den Ayu. Lho tanggape pripun to? Lho yen sak sampunipun Jeng Adipati menika jinatu krama kalian Rara Senik menika Den Ayu Purbarini sampun boten pun kersakaken. Kula tanggap menika. Lah iya sakwise Kang Mas Tejo Manggolo ki wis nglirwaki karo aku ora tresno karo aku jalaran saiki wis duwe bojo sing jenengane Senik. Sing tukang batik ledek. Saiki wis ora tresno karo aku. Ah, gayut kalian menika. Kula menika tiang ingkang demen tetulung. Loh, kowe arep nulungi? Inggih menapa kemawon ingkang pun Den Ayu kersakaken kula saged. Oh, dadi kowe iso nulungi karo aku perkara kuwi. Inggih. Tenan? Saestu. Menawi menika menawi upama Terus nggih. piye arep Kun nulungi gitu, aku? Menika upama. Upama panjenengan niku pancen gatel nggih kula sagah ngukur. Gatel. Gatel. Nggih. Apane sing gatel? Lho larina kalawan wengi lak panjenengan mboten wonten ingkang ngukur ta. Ora sembrono lho. Mboten ngaten. Ora sembrono karo aku. Kowe sapa aku sapa? Aja sembrono karo aku kowe. Lho, kula menika mung kepengin tetulung. Lah yo tegese tetulung ki ana apa? Perkarane apa? Pun. Panjenengan mboten usah. Kok ndur masalah arep dikukur-kukurke. Apane sing arep diku? Iki lho. Ora kaya ngono. Aku sing melu pirang-pirang tahun rong tahun ngukur. Kan kula mawon. Temliti arep ngukur.
Ah ora kanggo. Kalih kula. Kaya ngono kowe iki kaya Kula sing gatel. kowe iki kaya Mbak Tri ya. Tri sinten? Triplek. Aten. Akhirnya lho. Jenengan ki ajeng nopo? Kok arek ngukur perkara kukur ajeng ngukur kenapane? Tinimbang panjenengan piyambakan kersa ngladeni kula. Oh dadi kowe arep seneng karo aku. Iki lho, ora sembrono ngono kuwi lho. Dadi kowe arep seneng karo aku. Lho, salahipun menapa? Kula priya panjenenganipun wanita. Senajan aku wis ora dianggep karo Kang Mas Tejo Manggala, aku ora tresno karo kowe. Ora. Tresna menika saged jalaran saking kulina. Nek aku ki tresno karo kowe, terus sesuk turunane kaya apa? Lho, sak menika gampil. Lah kok gampang? Babagan keturunan menika panjenengan boten usah banget. Panjenengan yo nuwun sewu lho, nuwun sewu menika. Panjenengan menika lak wanita ingkang nuwun sewu majer mandul dados boten usah. Dadi kok ngunekke majer, ngunekke mandul karo aku senajan aku mandul. Kasunyatanipun Aku majer. Ning aku ora bakal tresno karo kowe. Ora bakal njur terus aku seneng karo kowe. Ora. ayune tumpuk undeng. Ora sembrono ngono ki lho. Dasar manik ayu langkung. Karep ngopo kowe? Arep ngopo kowe? Ora sembrono kaya ngono kok. Kok njur sembrono suwe kok nekat kok. Kandes luwes marati. Suwe nekat. Wow, sanglir niku Gusti Putri. Ampun wani-wani kalih niku. Tak aman ke? Atasane. Ra. Sirat judeg atiku bingung manutasi rasa kondang. Dados panjenengan boten kersa ngladeni kula. Ora suti. Aku ngladeni karo kowe tak nggopo ora suti aku ngladeni. Jenengan boten kersa. Tulung! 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 Saka pepungkuran kowe tulung-tulung ki ana apa Ki Kantep? Ketiwasan Loh, Jeng Adipati. kok kowe sandang penganggone nganti ucat kaya niki kena apa kowe? Jeng Adipati. Aja nangis ta. Kena apa? Kula nyuwun pangaksami. Amit saking trik. Loh. Denayu Purbarini. Saka trekae garwaku Purbarini. Ical Joko kula Kanjeng Adipati. Tegese lan jakamu piye? Kula pun raradi rudha peksa supados nglanggati katresnanipun Purbarini kono. Nggih, Purbarini. Kang Mas. Saya pasipun boten kula boten ngladeni kanan. Menika padhe ngrodha peksa dhateng kula. Pancen tak akoni. Yen aku bebrayan karo kowe, aku durung meneng momongan karo kowe. Kang Nek aja tok anggap aku tok wadonake. Jeng Dipati. Mboten kirang-kirang anggen pun kula nampik lan menggak namung Maksa lah kowe. Ora sembrono kaya ngono. Coba kena ping piro? Kang Mas. Panjenengan kersa dhateng kula Kang Mas. Kaya ngono. Menika kang rodha peksa dhateng kula mboten saged Kang Mas. Kok
kaya ngopo wae kowe garwa adipati ning tlatahing Lingkong. Kang Mas Kudune kowe ngabekti. Lajar aku ora menehi peputra karo kowe. Aku mung kantet kaya ngono. Pak Kantet niku Kok gelem kale ra isen. Sing ora isen iki kene. Niku sampun nyamah. Jejakan kula menika. Linggo. kowe ra sembrono. Lek matur ngersane Kang Mas Tejo mangkono. Aja sembrono kaya ngono kuwi. Nyatane kowe sing tresno karo aku. Yen Kasunyatane ya kaya ngono. Punten. Aku garwa senik ning mburi kowe karo sak-sake wong ngono. Kang Mas, ndel sewu Kang Mas. Joto anggap apa garwamu? Saya tuku napa Tok anggap apa garwamu? Hah? Mas? Kowe madonke aku. Kang Mas. Sithik. Ora usah cedhak marang pun Kakang. Sepet Kang Mas. mripati ki nyawang kowe bebasan cuplak andeng-andeng. Ora pantes mapan ning duwe. Matur nuwun. Dadi ora irang jagamu to. Menawi mboten wonten Jeng Adipati kula. Ical jamanipun. Ning yo kuwi. Sakwise garwaku tak tundung mesti kondur ana ing Sirap Harjo. Yen lakoni kadenangan piye? Nanging nggih nuwun sewu. Nggih menawi Den Ayu Purbarini menika tasih tetep seger meger-meger lajeng ngendika ingkang boten leres kalian sampeyan dalem Kanjeng Sinuwun Damarsasi wonten Sirap Harjo menika mesti dados mboten kanten-kanten. Aku wis tanggap iji. Samparaga. Ini. Nun sewu Kanjeng. Iya. Kula katimbalan boten kados dene adat sabenipun. Ndadosaken kageting ati kula so adi kula Samparjiwa Kanjeng. Mestine kageting atimu. Iye. Kuwi hanjalari padanging lakon iki mergo aku mbutuhke kowe. Olehipun Yen katemben garwaku ya diajeng Purbarini. Luput munggo ing aku, luput munggo ing pranatan ana ing tlatahing Lingkong. Leres. Kanjeng Adipati. Iya, Samparaga. Kuwi sing pangandika moko panjenengan sampun dipun penggalih. Menawi garwa dalem niku lepat. Munggo wonten ing kadipaten. Bukti seksi wis cetha. Leres. Lakon Kula luput lan seksinipun. benere yen wis ana bukti lan ana seksi. Injih. Ki kantet. Injih. Samparaga. nggih, paring Kowe pangandika. isih kepengin ngabekti ana ing tlatahing Lingkong apa ora? Kula tesih setya tuhu dhateng sampeyan dalem Jeng Dipati. Pusaka ligan iki tampan ana. Kersanipun? Tampan ana. Di. Sing hati-hati lho, Di. Iya. Kanjeng Adipati. Iya, Panjenengan mukne pusaka ligan menika kangge kula so kakang wonten kaliyan. pusaka ligan iki sarang ana. Ana ing raganing garwaku Purbarini. Purbarini. Tegesipun kanthi sarana pusaka ligan menika ingkang saged nyernakaken garwa dalem Dyah Ayu Purbarini ngaten. Lah iya, ora ana liya yen to pusaka ligan
kuwi mau njaluk warungko kayu cendana manis kang dumunung ning anggaling Purbarini mangkat dika saiki. Sendiko! Ayo di, bujal! Matur sembah nuwun. Awit pitulungan Jeng Adipati. Yen ngono ayo tuturi. Inggih, kula dherekaken. Ya. Sorry ya. Kang Mas Tirta Manggala tega karo aku. Kang Mas. Saiki Adi Samparjiwo. Manggala wis duwe Kakak. garwa. Nek kaya ngene dipikir sing piye kenceng. awake dhewe? Pikir sing penting digelar digulung. Aja waton saku. Kepiye wae iki Ratu Gusti pependenmu pepunden. Aku ngerti. Ning iki sing dawuh iki kepepundane awake dhewe. Yen to awake dhewe ora bisa nyendikani apa kang dadi dawuhe. Tembe mburine awake dhewe bakal nampa pidana. Ngerti? Senajan kowe Ratu Gustine ning tuminbake ora pas marang angger-anggeran wiluput. Nek mungguh awake dhewe pancen kaya ngono. Ning mungguh ngersa dalem Kanjeng Dipati Tirta Manggala. Nggone bakal mundhut garwa kang angka 2 satemah Dewi Purbarini kudu disingkirake saka jagating sesrawungan. Mula saka kowe. Adi, Piye Kakang? pegel ora tegel. Awake dhewe kudu tegel. Krenengake ana apa Kanjeng Regyanapati? Ngaten, Piye? Kusuma Dewi. Anggen kula kadhawuhan nungka dhateng tindak panjenengan wonten ing wana Gung Liwang-liwang menika temenipun kula kadhawuhan dening garwa sampeyan dalem Kanjeng Budi. Dipun utus kalan garwa. Injih, injih. Kapun wangsul menapa dos pundi? Malah dawah kosok wangsulipun Kanjeng. Kanjeng Dipati Tirta Manggala menika cetha sampun tega sanget kalian panjenengan. Pramila Kang Mas Tirta Manggala. inggih wekdal sapunika kanthi pusaka ligan menika ingkang kedah saged nyirnakaken yuswa sampeyan. Teka karo aku. Kanjeng Regyanapati. Kados pundi Gusti? Nek pancen Kang Mas Tirta Manggala tega karo aku. Panjenengan diutus. Ora apa-apa. Ora apa-apa nek pancen nyedani karo aku. Tega Ora apa ora apa-apa. Kang? Ora apa-apa Kanjeng Regyanapati. Mboten. Senajan to kula menika watakipun menika songar, nanging kula tesih nggadahi raos. Bilih panjenengan menika jejering manungsa, kula ugi manungsa limrah. Ingkang sak mestinipun kula kedah nggadahi raos tresna dhateng sepadha sepadaning titah. Leres Kusmaning kesuwen. ayu. Nek upama kowe ra merjaya aku, mengko ndak katukanan Kang Mas Tirta Manggala wis tampakno
mboten? Aku Setanono. Sampun Ki Sumo Dewi. Kula kalian Kakang niku didik jagaling manungsa. Menapa mentolo kula nyedali dhateng ratu Gusti kula ingkang sampun paring kekuatan. Ora apa-apa nek pancen wis dikarepake. Aku Adi. tega, ora apa-apa. Kowe minangka saksi, ya. Musa ki bakal tak buang, ya. Ngene wae Kang. Piye? Sak pentara kowe sak temen lawan kesumen. Ing semua aku bakal golek Wisa utawa Sona. Ing semua aku bakal mateni Sona kena kanggo ing semengku tondo bukti yen awake dhewe bagus. Yo, mateni yo, yo. Ki Sumo Nek Dewi. pancen kowe mengkono, kono tindakno. Langsung bodho yo. Yo. Aku bakal Ya ayo. Piye Kanjeng Regyanapati? Wekdal sampun ngoten iki mawon. Panjenengan ayo ku Guru. kula eman katimbang panjenengan menika dipun sia-sia kalian garwa panjenengan. Luwung tak openi kula mawon. Nggih. Gesang sesarengan kalian kula gesang wonten ing kepatihan Lingkong. Senajan to aku ora dianggep karo Kang Mas Teta Manggala. Aku ora bisa nek aku kudu ngladeni karo panjenengan. Kanggo jiwa. Ora sembrono kaya ngono kuwi. Kowe aja sembrono kaya ngono kuwi. Senajan kowe tresno karo aku ning aku ora tresno karo panjenengan. Jiting kalih. Sampun ngoten niku. Rara apa kang sinadya apa Penyeram menika suwe-suwe Kanjeng to. rokme Kanjeng sampun. Kula boten saking matos sing dateng panjenengan sampun. Tartantu tak rote Sampun kados ngaten niku. Sampun. ibarat wong numpak perahu lumampah tanpa welas ing madaning jala Sampun dipun lajengaken kula mboten temah konjing hanggenjong ing pagulingan. Sopo? Ono bocah bagus-bagus, ora ngerti dodok saling perkara teko jempalane aku. Ditepung ae. Aku iki suruh. Suruh? Banjur sapa kuwi? Aku Samparogo. Wanter dawuh. Kanjeng Dipati Tirta Manggala ing Kadipaten Lingkung. Apa karep? Samparogo. Piye? Yen to sliramu kuwi pancen satriya. Hmm? Sliramu aja gawe onar ana ing alas kene. Apa maneh ngudo paripeksa wanita? Karepmu. Aku kudu sumingkir saka papan kene. Iya. Iyo. Iyo. Wes. Kowe. Ayo. What? Terus. What? Terus. Terus. Sing hati-hati, Ju. Yo. Wes. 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 Kuat iki.
maju yen kowe pancen wani. Woi! Nyuwun Aku sewu. matur Din. nuwun banget kene. Kowe bisa nulungi karo aku, jenengmu sapa? Injih. Nami kula Suruh. Oh, sira. Lah iki sapa? Nami kula Wulung. Oh, Wulung. Nek ngono, aku matur nuwun banget. Nek ngene, kowe tak suwan kene ngersani Kanjeng Rama. Wedal Tak mriku. suwan ganjaran ngersani Kanjeng Rama. Uji. Wis. Meningkaten. Derekno. Kula derekaken. Deraken Gusti. Aku suruh sak. Rekyonopati Jayagatra. Inggih, kula Sang Prabu. Sasampunipun pepak sedaya para kawula wonten ing Liat Harja. Kejawi tenggo dhateng penggalih kula. Mongko kula selak kapang sanget dhateng mantu kula pun Dipati Tirta Manggala anggen kula sambet utusan dhateng yoga kula pun prabaning. Inggih kepareng mujuk atur Sang Prabu. Sing lepat nun. Rakyonopati Inggih, menawi boten kalentu kados menika Prabarini. menika putri sampeyan dalem Sang Prabu. Jinama. Prabarini. Wes suwe keng Rama anggone ngantu-antu marang Keng Slira. Kok banjur sira bebarengan marang garwamu si Tirta Manggala. Kang Mas Tirta Manggala samenika teka dateng kula Rama. Tega marang kowe. Inji. Kang Mas Tirta Manggala samenika sampun kagungan garwa senek. Samenika boten tresna dhateng kula dipun tundhung Rama saking lengkong. Jagat wasisaning Bathara Tirta Manggala. Kok dadi kaya kowe bagus-bagusa dhewe. Punten dalem sewu Sang Prabu. Rakyonopati. Sawanipun putri sampeyan dalem menika boten sandingan kaliyan ingkang garwa, namung pun larapaken dhateng kalih pawongan menika. Wonten dalem sewu Rama. Piye, Malah Kang Mas Prabarini? Tirta Manggala menika badhe nyedani dhateng kula Rama. Oh dadi Tirta Manggala arep paring pidana marang kowe ngono. Ji Rama. Prabarini. Menika ingkang tetulung dhateng kula Rama. Oh dadi nono manloro iki kang paring pitulung marang kowe. Ji Rama. Cah bagus sakarone. Wonten katimbalan dawuh Kanjeng Sinuwun. Bener ngendikane yogaku Purbarini. Injih. Leres menika Sinuwun. Aku tak takon marang kowe. Sapa kang dadi jenengmu lan saka ngendi paran? Injih. Nami kula Suruh Sinuwun. Banjur sing siji. Nami kula Wulung Sinuwun. Oh dadi kowe Suruh lan Wulung Injih. Lur. kang bisa paring pitulungan marang yogaku si Prabarini. Injih leres Sinuwun. Rakyonopati Jayagatra. Sang Kula jejeripun ratu.
mestenipun kedah paring pawangsulan dhateng tiyang ingkang badhe mitenah dhateng yoga kula. Inggih. Suruh Wonten lan katimbangan kowe wulu. sinuwun. Dawuh sinuwun. Tiwas kepasang yogya. Menawa sira paring pitulung marang yogaku. Saiki kowe ndak angkat dadi Narapraja nanging ora pitukon. Lajeng pitukonipun menapa sinuwun? Sira kudu bisa ngendharat Dipati Tirtamanggala swanke ana ing Praja Siraharja. Menawi kados mekaten nyuwun palilahipun wedal menika kula badhe nyuwun pamit. Pangestuku Banyumeli sing ati-ati wulu. Ngatian. Ayo Adi. Awake dhewe lumarap ana ing alas goleki Adipati Tirta. Ayo Kakang tak derekake. Sampun sinuwun. Nyuwun pamit sinuwun. Ya, Pamit sinuwun. Rekonwati Inggih kula. dados kados mekaten lampahan wonten ing Siraharja. Inggih. Menika kawontenan boten ingkang dados pengangen-angen kados sawiji. Prabarini Paring dawuh Rama. ditata penggalihmu karben ing samengko. Sliramu ora bakal gegetun marang garwamu kang tumindak ora bener tumrap uripmu ana ing jagat sesramu. Inji Rama. Ayo. Ndak derekake meminta mring Gusti Kang Maha Kawasa. Murih tentrem uripmu apa kang dadi jaga jangkamu bisa kasedayan. Inji Rama. Adilawati, inggih monggo sawetawis. Wah, melu bendoro anyar iki. Rekoso, Koso juragane medhit, tinggal joget. juragane dikijingi wae nek kono. Iki melu bendara anyar malah ora kepenak. Ora kepenak. Tambah gering. Gersula bedino. Walah, Galak jangan pirang-pirang dina anggo nekon ngengat. Utane muni cerigis. Golek wonge kuwi walah. Ora semanak rupane singuk kaya kuburan benderane dhewe sing saiki kuwi. Rupane kok kijing pancenan. Kowe kok sembrono to? Kembenmu kok iso modho-modho nggon aku? Kowe nyolong to? Nggih. Nggih. Ngaku nek nyolong. Balekke. Nggih. Piye? Nggih. Copot. Nggih. Tujuli. Haji Loko. Jenengan riyen coba. Wong aku ke sing kagungan kok. Kowe ngerti ra to karo aku? Aku iki Raden Ayu Mas Bendara Rara Senik. Aku sapa? Malah takon. Rupamu sapa? Kok rupa-rupake. Ikan jene Ora ngajen. Jenengan mbok sedo mawon, Ndara. Kadung guyo. Suarane garwanku sing bagus dhewe. Nek ngono kowe aku ra butuh karo kowe. Nanku hangre guyo
Kalibranta kang pinangka garwa mami kang runtung muga tansah rerentengan. Kang Mas, Piye Roseni? kula menika sinaosa saben dintenipun tansah sandingan kalian panjenengan nanging tetep kapan kemawon kalian panjenengan. Cumondhokmu ana ing tlatahing Kadipaten Lengkong. Senajan to kowe mung jejering wanita kang mijil saka ing padesan. Ning kaya dene midodari kang ngecowantah kang gawe tentrem ing atiku diajeng. Panjenengan menika lho, kok Tenan ampun lho. ngaten menika kula dadi Sakwise kowe gawe batik Nggih. ukiring batik kaya dening ukiring jiwa raga kang bakal awake dhewe sabrang. Obahing sampur kang jalari yen to aku ora bisa pisah lawan sliramu jare. Ampun ngaten menika lho Kang Tenan Mas. lho iki. Ah, Kang Mas. Wong ya tenan kok piye to? Ampun ngaten to, kula menika isin lho. Monggo-monggo. Monggo. Ana tamu. Wah. Niki ket wau prenjak ganter niku jebul rawe panjenengan Eyang Anggoseta kalian Dimas Prabaningrat. Ngaturaken wilujeng sak rawuhipun. Pikantuk berkah pangestunipun Kanjeng Adipati sowan kula widasta kanis ing sambikala. Mesti kemawon panjenengan sinareng lumebet wonten tlatahing Kadipaten Lengkong. Lah iya rumaos wonten ingkang benten ta Dimas? Nyuwun pangapunten. Monggo Dimas. Kang Mas. Enten nggih. Saderengipun kula matur sungkem kula kunjuk Kang Mas. Iya. Dawah sami pangestu kula kagem panjenengan. Nggih. Leres. Sampun sawetawis kula mboten caket wonten ing Kadipaten Lengkong. Inggih. Parandene titi wanci menika kula kepareng sowan benten kadidine padaten sampun kepareng lumampah. Sak menika katon asri. Oh, dados wewangunan kaendhang ingkang asri menika jalaran wonten ingkang damel. Mboten wonten sanes abdi kula kinasih Rara Seni. Nggih, kula menika. Endahing taman ingkang ketingal asri, bebasan ocehing peksi ingkang kathah menika. Inggih, Abdi kinasih menapa abdi kinasih? Menika abdi kinasih. Saestu menika abdi kinasih. Anjir abdi. Nanging nuwun menika. Nggih, tas pundi? Menawi abdi kok caketipun kados sampun saresmi. Tlatahing Lengkong menika jeneng bupati kula niku ora mbedakake. Ngendi abdi, ngendi kawula, ngendi garwa, sedaya kula anggap sami. Kang Mas. Nggih. Mbok inggih. Ngendika ingkang waloka kewala. Nadyan to dipati ala tanpa rupa. Panjenengan ki lho, wong bagus. Waja linangkung. Baguse kaya ngene kok ya. Prisa waja linangkung menapa mboten? Nggih ngertos. Waja niku wis mastani nyuwun sewu. Untu mangarsa niku. Lho, nyuwun sewu kok mah nyemoni aku to iki. Lah iya waja linangkung. Linangkung niku punjul lho Kang Mas. Lho ning Lengkong niku nek ora kula dipatine. Sengara kawula padha maju, wong untune maju dhuwur niku padha karo ngayomi kawula wonten ing Lengkong. Nah, nggih leres Kang Mas. Lengkong kok. Nggih, kagunganipun Kang Mas Tirta Manggala. Sedaya kawula wonten ing Lengkong
menika pun ayomi. Pun ayomi. Linangkung para putri ngaten napa? Iso apa ora? Lah nggih. Kok injih menika kados pundi to? Ngayomi para putri iki tegese iki kabeh putri iki tak ayomi. Hak lan kewajibane piye? Ki jeneng Dipati iki mikirake. Langkah mikir-mikir. Sedaya para putri wonten ing Lengkong menika dipun catu sedaya betahanipun. Ngaten. Nggih Mboten. Nggih. Kok njuk kabeh dicatu? Dipadake apa kula niku? Nggih. Menika sampean ngendi? Aneh-aneh. Sedaya pun cekapi. Lho tegese niku pun cekapinku tak gatekke. Nggih to? Nggih. Saumpama piyambakipun menika kekirangan, wong wajibe pengayoman niku ya menehi. Nggih, sing Ya ora mulungi. Sing ra ndek beras nggih dinehi. Tak wenehi beras ora ndek anak. Panjenengan lho Kang Mas. Kok ya arep nganaki rena-rene. Panjenengan menika minangka tepa tuladaning para kawula dasi wonten ing Lengkong. Ngaten. Kathah kawula ing nandhang kasangsaran. Lirangkung para randa-randa. Mestinipun Kang Mas menika badhe ngopeni. Lah saumpaminipun nek ana randa ngrek ya wis suwe mesake ora ana sing ngeloni iki njet pripun Kang Mas. Lah sing umpamane piyambakipun betahaken kok kudu kon keloni kula pun. Panjenengan menika lho. Ora ana gunane kula mapan wonten kadipaten kok tak wangsul mapan terus sambil legi. Aja ngono. Ki mung upama kok. Kadang-kadang rondo kok ya. Nggih, ngaten kemawon. Malaka tanpa tedeng aling-aling menawi senik menika garwa kula ingkang angka kalih. Nah, tak ngaten. Prasaja menika iso bojo loro. Prasaja menika langkung prayogi. Nggih. Nuwun sewu. Sejatosipun sowan kula wonten ing praja Kadipaten Lengkong menika namung nderekaken Nak Mas Pangeran Prabaningrat. Oh, Anggenipun kapang dangutan pinanggih. Lajeng saklajengipun Nak Mas menika mundi dawuh. Monggo Nak Mas Pangeran. Mas. nggih tos pundi Badhe matur Bloko Suto. ngaten. Tenanipun kula menika kautus dhumateng Kanjeng Rama. Kinenak yenaken pun Kadipaten Lengkong bilih sampun sawetawis. Kang Mas menika mboten nate asok bulu bekti menapa malih sowan wonten ing. Walah, perkawis menika to kula ingkang matur nggih Kang Mas. Iya. Babagan menika gampil menika Den Mas. Nanging saderengipun panjenengan Ki Ageng Anggoseta kalian Raden Mas Prabaningrat kula aturi mresani wewangunan enggal wonten ing Lengkong. Engkang baku panjenengan nyare wonten ing mriki benjang sareng-sareng sowan wonten ing Siraharja. Sanipun kados ngaten kula nderek nggih ngaten Ki Ageng. Kados prayogi mekaten. Pramila sedalu menika kula lan panjenengan mapan wonten ing Kadipaten. Senek garwaku. Kula Kang Mas. Disametakake jeng Pangeran Purbaningrat apa unjukane apa dahare. Monggo sarengan kula dherekaken. Monggo. Dipun parengaken. Enjing monggo. Monggo Ki Ageng. Enjing mangke. Nadyan tu aku mapan papan keindahan asih. Dereng sare to menika Kanjeng Pangeran. Wah, Mboten saged tilem kula. nggih. Tiwas keleresan niku. Kula ingak-inguk niku kok nggih samun nyenyet niki. Para abdi sampun sami tilem menika. Lancih menika sampun wancinipun sari lah kok panjenengan dereng sari.
Anu kerah lemut kula niku mboten iso turu. Anu ngersake dipun peteki napa kados pundi? Mboten. Kersane mangke anggenipun sare niku nglen. Nganen. Menawi mriki. menawi dipun presani Kang Mas Tirta Manggala ing samangke badhe duka Kang Mas Tirta Manggala. Pun mboten sah ngendikake menika Kanjeng Adipati Waja Mangarsa. Kula niku janjane niku nggih kepepet. Panjenengan nek prisa lho. Biyen-biyene niku to. Kula niku bapakne niku duwe utang. Nah, iso disarutangi ning watone kula niku gelem dadi garwane Kanjeng Adipati Tirta Manggala. Monggo jenengan nggih prisa to. Halah, jan. Kula niku ya janjane nek ngrasake nek bengi niku kaya rek tak templeki gambar ngoten niku sing Namung apik-apik. sampun klajeng ngraosaken to. Angke sok lali niku. Nggih, mulane ngeten nika nggih Kanjeng Pangeran. Anu to. Kok umpamane panjenengan niku nulungi kalih kula nggih. Kula niku ora kerasan teng Kadipaten Lengkong mriki. Nuwun sewu. Mboten sahado-hado. Mangke niku nek saya bengak-bengok konangan. Enten sing mlebu mriki. Mriki mawon. Niki to. Nalaripun kados pundi? Anu kula purun diboyong panjenengan. Kula pun jak kondur wonten sirap harja mawon, nggih. Nuwun sewu. Kula ngertos. Batosipun pindhah niku kula mangertos. Lah, nek mpun ngerti niku kula malahane ra perlu kandha to. Mulane aja kesuwen kok. Niki mumpung wancine wis bengi. Ning menawi dipun bacutaken panjenengan badhe kecuwa. Ah, golek endang mawon niki. Lak selak konangan. Nuwun sewu. Anu, kula Panjenengan niku garwanipun Kang Mas Tirta Manggala. ora apa-apa, sedhela niku ora bakal konangan kok. Mboten. Kula mboten wani. Kok mboten wani pripun to? Jrih dumateng Jenengan ke Kang piyai. Mas Dipati. Ah, piyai kakung dinae vitamin kok angel-angel. Ayo yo. Mboten wantun, kula menika mboten wani. Mangke niku ndak konangan para prajurit. Nuwun sewu. Mboten gelem. Ampun. Tolong. Ampun. Ampun. Ayo. Ah, tolong. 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 Sampeyan iku jejering pangeran. Putra Dalem Prabu Damarsasi. Pun cetha senik niku garwa kula kok sampeyan eneng-enengan tumpang-tumpangan ngeten pripun ngeten. Nggih, Mam. Ditindhi, Kang Mas dicepet nggih. Nuwun sewu. Malah bojo kula pun cepet ngeten pripun ngeten iki. Kula mboten tumindak ngaten Kang Mas. Tenanipun kula menika blegeripun tiyang jaler. Ning kula menika mboten gadhahi sifat lanang. Aja percaya niki lho. Kene tak kandhani iki. Maling ngerono sing aku. Cah bagus. Dimas Prabaningrat sing bagus dhewe. Akonono. Yen kowe arep ngrebut garwan pun Kakang to. Mboten. Jarene eman-eman nek kula Mboten Kang Mas. Ora kepiye. Loh. Digros. Panjenengan tega komitmen dhateng kula. Pripun menika lajeng wah tatu didamel Jeng. Ki Ki Ageng Angga Seta. Jebul sirap harja kalian lingkong menika satru bebuyutan ing pranyata. Dimas Prabaningrat badhe tak siya. Badhe kula peksa dhateng garwa kula senik. Nggih. Ki Kanjeng Adipati. Menika sampun dados pesthine garising gesang kula. Kula sampun boten kiat malih. Boten kiat. Boten kiat. Jalan pangeran. Kanjeng Adipati tetelo. Panjenengan mung napus krama.
Kula ngerti. Kula ngerti nek sampeyan tumindake culika. Senik. Senik kang dadi perkara iki. Aku ngerti yen to momonganku prabaning rati dudu jejering satriya. Senajan to blegering satriya nanging dheweke ora duwe sifat satriya. Yo. Kanjeng Adipati dadi aturana ing Silaparjo. Nek yen Kleru iki taman papan padunungane Senik karo Kantet. Merga mapan oning Kadipaten Lingkong mesti oning taman. Senik! Senik! Kantet, metu! Ayo, metu! Ora sembrono. Dadi panjen ora kleru, aku temengko ning Taman Lingkong. Garwa Adipati, garwa Prameswari roros nek lambemu iki njaluk dijual kok. Kantet kaangkat dadi pangeran sepuh lan paranpara ing Kadipaten Lingkong kang minulya. Wis Ora mukti. sembrono tatet-tatet. Aku kudu ngajeni karo kuwi. Aku iki ming kere. Ora duwe apa-apa. Ngopo? Senik, Kowe ngopo to, Kang? Kok dadak tekan Kadipaten Lingkong arep ngopo karepmu? panjen aku arep nemoni karo kuwi. Banjur Aku arep nemoni karo kowe iku aku ora arep nagih, ora arep ngemis karo kowe masalah katresnan. ora usah nagih, ora usah ngemis. Nek kowe mung butuh duit, biyen ke sawahe payu pira to, Pak? Alah wong Nah, Lah, tak payu mang sambung ringgit. karo kuwi. Ah. Aku teko ning Lingkong kuwi sawah biyen didol kowe ngerti kabeh payu pira, aku njaluk tak balekke. Sesuk tak anaki. ya enggal. Metu putune ya, Ora Pak. mung anak sak putu-putune. Saiki aku njaluk saiki baline dhuwit. Os. Kandhani. Sesuk Kandhani. ngenteni nek aku ke wis kagungan putra. Ah. Saka ngersane Kanjeng Adipati Tirta Manggala. Pangeran. Lah, cetha. Loh, Ah. aku ndadak ngenteni suwene kowe duwe. Gelem apa ora? Ora. Ya, Aku nek ora njaluk gelem ya kudu luwih saiki mergo. pikir. Apa? Kudu njaluk saiki. Iya. Malih. Bagus. Menika Awan-awan kono panggung ki opo? menika maling ingkang badhe tumindak culika ning konangan menika. Saparogo saparjiwo. Kowe Yes, kudu yes. seneng. Maling ki, ayo. Rakyapatih Gayagatra lan Sira Yogaku Prabarini. Inci paring dawuh Rama. Sawetawis dangu kula ngantu-antu
mantu kula pun Tirta Manggala. Kula badhe murba dhateng sesepuh wonten ing Liyep Harjo lho inggih Ki Ageng Anggaseta. Ki Ageng Anggaseta. Inggih. Inggih dawuh. Sak sampunipun tinata nang dalem sowan wonten ing ngarsa kula. Kula badhe mangertos kabul kawusaranipun kok boten sareng kalian mantu kula pun Tirta Manggala. Tobi, monggo dipun aturaken. Punten dalem sewu. Sang. Tadah deduka dalem. Anggen kula kadhawuhan pados jagi kawilujenganipun ingkang putra pun Pangeran Prabaningrat. Prire? Saestu kula mboten saged jagi kawilujenganipun nak Mas Pangeran Prabaningrat. Kados pundi Ki Ageng? Nak Mas Pangeran Prabaningrat dipun limpe. Dipun tidra dening Adipati Suwana. Kula ingkang sowan Kanjeng. Ki Ageng Anggaseta, Kiraka, Jayagatra lan Sira Prabun. Iki Rama. Ki Ageng Diringantos leremgen kula wawon sabda dhateng singandika menika sampun wonten pisel ingkang katemben kewala sowan. Inggih. Ki Ageng singandika kula keparengaken murba dhateng pisan ingkang nembe prapta. Inggih, ngestokaken. Nuwun sewu kisana ingkang nembe kemawon. Inggih. Panjenengan sedaya menika paring jejamat asma sinten lan saking pundi papan dunungipun. Punten dalem sewu. Kiraka. Sowan kula menika sayektosipun sampun dipun dawuhi dening panjenenganipun Kanjeng Sinuwun ingkang supados ngerangket Adipati Tirta Manggala. Suruh lan kowe wula. Pareng dawuh Kanjeng. Si gedhe pangapuramu. Bengeting pamikirku nganti ora pati nglegewa menawa kang sowan iku jebane sira saklor. Inggih Kanjeng. Kahanan ana ing Liyap Harjo tumpa tumpia tumpu undung bebasan peteng dedet lelimengan. Coba terus Punten dalem sewu sinuwun. Nuwun sewu sinuwun. Iya, Menawi kapareng kula badhe munjuk watur wonten ngasalipun ingkang iya matur kang cetha. Sasampunipun kula pinanggih kalian kadang kula suruh lan wulung. Mangertos menawi piyambakipun muka kautus dhateng panjenenganipun Sinuwun Prabu. Iya, mangkono. Inggih, ingkang supados ngendarat Adipati Lengkong inggih Adipati Tirta Manggala. Namung kula sampun sengaja menika badhe madosi Adipati Tirta Manggala. Amargi Adipati Tirta Manggala menika ingkang kalebat katresnan kula sini. Mila sakmenika Adipati Tirta Manggala sampun pecah saking tangan Wis kula. mati. Inggih. Ki Ageng Anggaseta. Inggih, paring dawuh. Tetela nem-neman meniku persasat saged ngawunaken Dipati Tirta Manggala. Gumun kula. Kathah nem-neman ing Liyap Harjo boten saged ngawunaken kok lanjar saged ngawun. Kang kanggo piandelmu apa? Kok kowe bisa ngasorake Dipati Tirta Manggala? Kanthi pusaka menika Adipati Tirta Manggala saged sirna.
Nom-noman. Kok kowe darbe pusaka kang ampuh. Aku tak takon marang kowe. Saktenane kowe ku putrane sapa? Kula anakipun Bapak Irameja wonten ing Limaran. Dadi kowe putrane Pak Irameja ing Limaran. Yen ngono kowe anak